Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama dinanggung datang panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Hamim Jailani, ingkang kita ta'zimi, ingkang kita muliakan, kita utamakan wonten pangarsanipun al-karim ibn al-karim wal-mukarram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Agus Baha Muhaiminan Sumogunarto saking para antemanggung ingkang tansah kita utamakan, kita muliakan, so kita ta'zimi kinto antu-antu barokah ilmu manfaatipun. Wonten parsanipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Aliul Munif Kostolani LC saking Suropaten Bandungan Magelang, ingkang tansah kita antu-antu rawuhipun, so ingkang kita suuni barokah ilmu manfaatipun, so ingkang kita ta'zimi. Sedaya para kiai ingkang mboten waget kawula sebat asma karimipun setunggal moga setunggal, sedaya ingkang kita utamakaken kita muliakaken, para sepuh kakung sumawana putri hadirin awal hadirat dinangkung dhateng, sedaya ibu-ibu santri jamiah khomisan alumni, sedaya tamu undangan lan sedaya rincang-rincang pengurus pondok pesantren Darussalam, telah sedaya santri ingkang kawula hormati, ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah wa syukurulillah, sonten iki kita waget kempal muajah wonten majelis walimatut tasyakur wal ikhtitam pondok pesantren Darussalam kandhi ginanjar wilujeng boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo syukur kita sareng kita ikraraken kandhi wawasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salamipun Allah mugi tansah katetepna dhateng rasa dalem jeung Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi kita tansah pikantuk syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sedaya para rawuh ingkang kita hormati, segedhik kawula matur, sepindah kawula matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya linanggung dhateng para bapak kiai, para sepuh, telah para ibu-ibu wali santri ingkang wonten ing saat menika estu kawula suwun barokah doaipun, khususipun kangge keluarga ageng pondok pesantren Darussalam, kawula sekeluarga, telah sedaya pengurus-pengurusipun, telah sedaya lari-lari ingkang sampun nderek ngaos, mugi-mugi dipun paringi barokah samudayanipun. Allahumma Allahumma mumpun do lemes tenanang to. Ayo mumpun bel maisu nggih ngoten. Allahumma ngono kuwi ndayen dong. Sedaya dipun paringi manfaat, Allahumma. Sedaya dipun paringi kegiatan dohir batosipun, Allahumma. Dipun paringi gampil maisyah rezekinipun, Allahumma. Dipun paringi mulya dunya akhirat, Allahumma. Barokai dateng kula lan panjenengan sedaya ingkang sami rawuh, Allahumma. Ya Rabbal Alamin. Kudune dikon ngono kuwi njaluk. Nek ora ya do ngantuk kita. Pun ingkang satrasipun samangkih kita sareng-sareng somo mirengaken pengaosan, telah ngalap barokah saking sedaya para kiai ingkang supados anggenipun kita somo dedep dhateng Allah, nyenyuwun dhateng Allah, tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala, saged nambahi ngamal ibadah kita sehingga kita kagolong umat ingkang pun pilih dening Allah dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang badhe bejo mulya dunya akhirat, Allahumma.
ingkang sak terasipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa umpami dene anggenipun kawula dalah sedaya panitia penyelenggara sedaya pengurus pondok pesantren anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya mboten waget maringi papan binaraan papan palenggahan dalah pasugatan ingkang murwat kalian palenggahan panjenengan sedaya. Pramilo estu kula sekeluarga adalah keluarga ageng pondok pesantren Darussalam nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para rawuh ingkang kita hormati ingkang kita mulyakaken kados namung mekaten ingkang waget kita aturaken estunipun badhe matur kathah tapi wekdalipun sampun saantawis sonten nyuwun ngapunten sekedhik anggenipun matur kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.